jati ramane Raden Abdullah ibune Siti Aminah aning Makkah lairipun ning Madinah madhep Rasul Om Banglir bawan ingkang Sinowati jagat raya Sat kakan kinarya among aku tekan Ndarawati ya beja ya cilaka. Bejane iso tinampa kang dadi aturku sinuwun Ndarawati ya kelingan janjine. Ning cilakane kok ya ana barengane ngono lho. Aku gumun wong arep tumindak apik kok ya ndilalah ana sandungane. Mung arep nyuwun palilah
saka negara Ndrawati nyuwun Putri Ndrawati kok ya ana sing ndelusupi. Saiki modele kaya ngene uting telusup. Yo ngalah. Wis dadi rembug karo aku kok ya di reka-reka arep dienggokke. Anggepe ra ngerti. Kaya ngono remesik. Tanwura kaya ngono kuwi kabeh-kabeh do dicacati. Kaya ngene sing apik kok aku. Wis yakin kaya ngono kuwi. Jane ora ado saka kene. Wis ra apa-apa. Nek cen rezekiku ra ya teka. Nyatane pamane kok iki putra Sinuwun Ndrawati iki cen jodohku mesti ora kurang merga. Tak rewangi toh pati basane tak wujuti. Najan to wong Kurawa mentrang kaya gendhewa malang kaya ndra. Aku ora bakal mundur lah ra tenan. Kurawa budal nggawa gaman pirang-pirang sing mitayani ben. Aku mung pasrah marang panguwasane Hyang Widi. Ning Widiwasa udu Widi Blero. Marang panguwasane Hyang Widiwasa. Muga ngayomana lakune Petruk. Petruk mandheka Petruk. Ayo siruku Godhek wa simbara jojo wang malang wentes nyokeng sir Paman Arya apa nggih wanter pandikane Koko Prabu Baladewa sing dados pepalang nggih menika menungsane Petruk ta? Ih. Bondo tangane krincung sikile. Rasa dadak nganggo rembugan mangkirin. Kula takonane. Mbok bilih saged kula paringi dawuh supados semingkir saking negari Ndrawati. Ya wis ngono. Kira-kira bodo kalane aja semlamung derajate Panakawan kok. Banggane sepiro? Ih, mekaten paman. Wilujeng rawuh Ndara Karta. Karta sapa? Lah sampeyan sinten? Kartomarma. Ah nggih, Kartomarma. Tundang Karta kok ora gelem. Yo, oleh pamuji murana siji apa sak lakuku. Oh nggih, bekti kula katur, Den. Tak tampa Petruk. Ndara Pati Sengkuni bekti kula katur. Ya tak tampa Petruk. Ngaturke bekti ning kok gawe tratapan pikirku. Ampun tratapan. Ampun seneng sok tatrap. Tratap kok tatrap. Petruk nun. Apa bener kowe bakal ngayonake Wanodya Ndrawati, Putri Ndrawati sekaring gedaton? Dewi Wisnawati ya Dewi Wrantawati nggih. Menika leres. Awit napa kula namung nagih janji lho, Den. Sinuwun Kresna nate janji kalih kula. Yen iso gawe tentrem sesuk tak paringi bebungah Nduk Ndrawati. Saksampunipun kula tanjihaken kula genahke bakal dipek mantu. Lah niki gandeng
jangkaning dewa Sinuwun Kresna niku gadah putra putri. Najan menika putra tiban menika badhe kula suwun. Wah, ngerti yo. Iki barung sinang kersaning Kang Sinuwun. Koko Prabu Duryudana sing bakal malakramake putrane ya ponakanku Sarja Kusuma ing Sarja Binangun. Mula Petruk dina iki kalah dhisik bali dina iki. Ah, padha mau iki. Sinuwun Mandura Maya paring dawuh aku kon mulih Petruk. Pripun, Den? Kowe gelem bali apa ora? Nganti kowe ora gelem bali apa kelakon kowe mati nang kene mergo dikeroyok para Kurawa. Kowe iki derajate mung gedibal 17. Lah kareng gayuh putri Ndarawati putra ratu. Wah, kowe iki ra ngilo githoke. Beda karo wong Ngastina. Putuku Sarja Kusuma iki putra ratu. Arep mangan apa wae kelakon, lah kowe mangan sedina wae kurang arep rabi. Wah, sarta pakane apa? Mangkirin. Ampun kerembuk nggon pangan sampean. Sedaya niku kula gawe cukup ngaten niku. Urip menika sing penting cukup. Gitu. Najan to kamuktene menika pirang-pirang, bondo donyane pirang-pirang. Nek rasane iki urung semeleh, urung cukup, mesti ngrangsang sing dudu duweke. Niku yakin. Mula tumrap kula rasa cukup nika ingkang penting, ingkang baku. Yen nggen pangan saanane, ning sing penting cukup ngeten. Beda kali sampeyan. Bener sampeyan wong sugih, sampeyan duwe pangkat, nggon mangan ra kurang, semen dipangan, wesi dipangan, pasir dipangan. Niku sampeyan. Lah kok malah ngarani kaya ngono. Lho nyatane kok sampeyan duwe panguwasa ning kur nggo nguwasani kok. Hei, sampeyan dadi patih niku tak mung janji-janji tok ora ana nyatane to. Kula ngerti Kurawa niku mung nggo gawe kamuktene dhewe. Ning kawulane urung karuan kok tentrem. Lah niku nek Ngastina malah mulang karo satriya Barat. Pripun man wis rasa dadak kakean rembug ditantang kowe. Petruk nun wani musuhku. Nggih boten badhe wedi kula musuh sampean. Apa malih mung siji, rangkep 1000 ora bakal mundur. Ngadeka yen to wani. Oh nggih. Cumangkah seru sesumbar Kumaludo guntur katuk Umepenge calon idi Luimbak banyu kumambang Waduh bareng ngadeg dhuwure kaya ndha igrang apa abamu Petruk kantong bolong iki. Nek mung wujudmu siji aja maju rangkep 1000. Rebutan Petruk ora bakal mundur sak jangkah. Wedan. Wani man. Wah. Ngati-ati. Kurawa. Petruk wani karo kowe kabeh Kurawa. Sendika. Ngati-ati sendika. Dompetmu dadi delikke. Mergo Petruk nek ngamuk dompetmu do dijupuki lho. Men padake copet ya ben. Petruk nun. Ora manut miturut marang aku mboten. Yen para Kurawa paring dawuh ngaten kula mboten badhe mundur. Seklimah pandikan Nata Ndrawati badhe kula estuaken Barat kakean rembug. Ora gelem manut lakon bondo tangan mang bondo mati dening mang pateni.
lho. Mati dening aku. Sambato. Bekah siramu. Petruk tak jak perang malah ngejak gojekan. Lah kula niki nek mboten sesambi gojek lara tenan e. Sampeyan antem tenan kok. Nek kula sambi gojekan ngeten iki larane mau ilang. Wani tenan musuh aku mati dening aku. Mati ora apa-apa. Kula lakoni. Tibantangan mang tibake. Mati dening aku. Aduh mati. Aduh, yung rasane kaya mati iki kaya ngene iki ta. Ketemu malaikat loro iki. Ayo tangi, tangi. Lho. Lah kok iso tangi? Ah dijamoni kok tuwa kae. Isih mempeng. Mati dening aku, mati. Aduh, yung kaya ngene rasane wong mati. Senut-senut. Tangi, tangi. Wah, lah kok sregep temen. Nah, sregep wong dinae jadwal kok. Mati dening aku. Mati. Mati Petro. Oh, nggih, Ding. Jadwale gebusak karang WA-ne. Error e. Lah tak update. Tangi. Tangi wing mangke riyen kula dereng rampung e. Ayo tangi yo. Tangi yo tangi. Wah. Ana wong mati kon tangi kok ya tangi tenan. Ya men. Mamprung nyawamu. Nggih, monggo. Kula tohi pati. Nun sewu kula bales e. Bales sekarang. Maju, monggo.
Maju. Ambato. Kudus. Ojo indo. Ngeceng. Ayo, kasih ramu. Ayo. Nyaut kataku, men, orang gogaman. Ayo. Raindro pecah kamu. Kantong bolong. Wonten dawuh, Den. Kowe ngrebut gadaku. Amin dalam sewu kula mboten beto gaman nggih. Entenipun namung ngrebut. Ayo aku yang nggawa godho. Pun monggo. Didu gadane. Wus. Wah. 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 Ah. Wus. Wah. Wah. Hai. Wah. Hai. Wah. Podo-podo nggawa godho gemenjleng suarane. Ora mung gemenjleng, mletik barang lho. Lho. Ora mung mletik tontonan gadaku. Coba kaya ngapa. Wah. Gadane murup. Apa nggonmu isih iso murup? Seplai tuwane iki le murup ki arang-arang. Nek ra dijamoni ora murup. Apa ngono nggih? Coba alon-alon. Weh. Gedhe jebul. Isih mempeng. Aja takon dosa. Ndi sing lena? Ya. Waduh, mati aku Petro. Aduh. Aja takon dosa Petruk. Lepasi jemparing arang keranjang tatumu. Mati jenengan.
Ya. Loro pisan. Balekke. Dur, dur. Satri gumulu ngrempak ing wadya makiri nananggana rananggana rananggana magaya gelarawang-wang wadalah Petruk nggih aja takon dosa ora gelem minggat saka negara Ndrawati tak buntut tangan wak krincung sikil tak nggo gawe pengewan-ewan mati kula wujude niki rak putra saka lima ya pancen aku pun mang pateni Petruk mboten napa-napa kula ikhlas kok Dek mati dening aku mang pateni mati dening aku piloi mati kowe ngopo mati dening aku waduh kanca mundur. Aduh. Pejah kula paman. Kartomarmo nggih. Mungsuh Petruk nganti kalah. Aduh. Petruk menika mbundhugal kewarisan dasar. Kinayuman dewane kula kalah man. Nggunakake gaman sampun. Pirang-pirang gaman kula gunakake. Nganti adu godo. Meletik dadi geni barang dolanan geni barang kono mundur nggih ajeng pados nggen ngaso kono golek nggon ngaso kono aduh mati aku pejah kula paman nang apa Surtayu tanding Petruk mboten oman papan lho mung papan kok ora oman iki mbaya golek papan sing enak sing kepenak rak ya akeh to mongko murah-murah kok nganti kurang papan tegesipun mboten oman papan niku kula tanding Petruk niku mboten gondro sepiro derek nggen ngasuh kono golek nggon ngasuh kono sing yuk iki Senopati nangis ngopo Petruk ora urus piye kula antemi anteping tangan kula mboten dipun damel raos kedhep mawon mboten lha kok malah guyang-guyu kalih sikile ndoker-ndoker niku kalih karepe piye ta kuwi kula ki mbak mboten ngertos sik tak takon bapakmu aku apa ya deret-deret lagi ngaso niki enten perkawis napa Swatama maju mungsuh Petruk kok jare kewirangan kowe dikapake to Nger karo Petruk kula jotosi kula antemi malah kur guyang-guyu oh acah degleng kok antemi kok guyu ora lara mboten kraos lara malah Petruk niku guyang niku karepe pripun kok kula bingung cah gemblong wong edian
Mundur kana, ora usah ngerti kowe. Oh nggih, kula tak trimo mundur mawon. Jane pripun ta niki wau? Kok kula rung mudeng. Ah sampean niku malah nanjihke barang. Niku nyemoni Satama niku anak jaran. Lho mangke riye. Satama niku rak putrane Kakang Durna. Nggih, ning ngene kepatutan kalih Dewi Wilutama. Niku widodari ning wujude kapal. Jaran. Nggih. Napa mbiyen ra ana wong, Pak? Kok karo jaran? Nah, niku le lakon kok ya. Sampeyan niku dadak takon werna-werna. Ya kok jaran kaya tanding sampean kaya marem ngono. Monggo ngerti dhewe jaran niku kaya napa polahe. Pun rasa rembugan kaya. Kaya ngono kok dadak takon werna-werna. Pun saniki gandeng Kakang Durna nggih kewajiban enggak napa nglamar Putri Ndrawati sakniki enten pepalang Petruk kudu disingkirke. Oh, aja semelang. Mang mundur, mangke Petruk lo ajare. Oh nggih, monggo mawon. Sepira bangkane kantong bolong. Maju. Ang idoni mlosah kuwandane parat. Nang ngarepe Pendhita Durna sing kula wedeni napane. Ora urung pendhita kados sampeyan ku ora kena diajeni. Nuwun sewu, kula kok mboten ngembe. Ning pendhita sing percaya kalih sampeyan iki wong sing padha goblok kabeh. Cantrik-cantrik sampeyan. Wes, ora patut banget. Kowe gelem minggat apa ora mboten? Ora urung ya arep nundung Petruk kowe. Mun aku ora bakal mundur najan to mati dadi deking pangamuan mati dening idoni mlosok kuandamu pun mang pateni mawon mboten napa-napa. Pripun kabare? Entak tak takon. Wong ngerti dhewe kok. Wong nyurup-murupi dhewe kok ndak takon pripun kabare. Ngece.
Mboten ngece kula niku mung takon niku adile diwangsuli. Oh, genah kula niki ajeng nundung Petruk malah Petruk wani. Kula antem mboten dipun damel raos. Kula idoni mboten mlasa. Kula getak mboten bablas. Malah kula dijotosi. Dijambak dijebles-jebles kali di ngeten-ngeten kali di ngeten. Enten sing ngeten ki barang. Aduh. Pripun? Aduh, Musa Petruk mboten kajen. Anak pengen kajen tendalo mawon mah diladeni. Keng garwa men dipengkal. Ah, tekan ngono meneh. Jare bojone jar anak mengkal. Pun saniki nganti kalah ngisini-sini. Lajeng nggunakake pusaka. Pusaka Cundha Manik sanes. Pusaka sing enggal. Sukalima menika tasih bundelan plastik. Oh, nggo buktine anyar. Enggal. Dijokke. Lenggah sikit Cak. Sing sayo sing raya nyambut gawe. Kondok bleguduk manyaman ngano dadamu Petruk. Ana pusaka. Sukalima sing anyar iki. Aja takon dosa. Pusaka tak lepaske. Oh, kekuatane ngungkuli 1000 buta parat. Buta iki. Oh, aku pusakane Pendhita Durna. Weh. Durna iki ndek pusaka warna-warna. Aku kinen madani kowe, Petruk. Patenana yen iso. Weh, kokop getemu glundungi gepeng awakmu parat. Putus kata sayangnya. Weh. Pusakane Pendhita Durna ki ya ampuh turta malati. Nyatane
ana sing kekuatane kaya dene kekuatane buta. Ngoyak aku ya. Kyai Satim sing bakal nandingi. Ayo maju. Wah, polahe pirang-pirang kowe. Iya. Aja mlayu. Oh, anamo. Wah. Wah. Kene iki karo Kyai Satim ora bakal menang. Oh, pusakane Durna. Arepa kaya buta kekuatane. Kabuacung nganggo Kyai Satim. Kelakon kobuang tuyuh. Ana buta kelakon dadi sate ya iki. Ngerti aku mau nggawa kecap. Soke kecap ana bakaran buta wis kena nggo tambul. Kae sing duwe teko rene tumuk-tumuk. Dek Pate, enten apa? Nika napa kamu buli nika? Ah nggih. Monggo dituen. Wadah! Lah kok malah. Oh, iki pusakaku iki. Lah kok kobong. Weh, lah ono wae. Ye, iki geni tenan Kakang Durna, geni tenan yakin. Nek ora percaya kene njaluk udute tak nggone nyulet. Wah, njaluk ya, Lek. Oh. Warna-warna. Niki geni saestu niki. Oh, saya gosong. Pun dijokke melih. Gosongan niku dijokke. Ayo bengkong kok ya. Wis ra ndedaya kok dijok. Angge ditlateni ora ya iso maju meneh. Oh, guang kalen wae ra kanggo gawe. Baladewa madeg trinenggalanira mecel saking asta mangrempak bala 3000 ngeling ana sangkong sadewa paman senguni kula nggih parang pawartane Petruk purun wangsul napa mboten malah kepara malang kadak wani nrajang barisaning Kurawa bubar inggih awit kasoran mengsah Petruk kantong bolong kepara Petruk
Gembelo mestakane ku wani nantang Angger Prabu Baladewa. Weh, Petruk nantang kula. Inggih, monggo pripun? Aja meneh wong Kurawa maju ora bakal mundur sak kerubutan Petruk. Nata Mandura, sinuwun Mandura kon maju. Ratu Bule kok tak wedeni. Barat ongkange Gyantara Nenggala Mutiara derajat apa Petruk? Tutuk karepe dhewe menungso kranjingan setan. Iya. Gede bar Petruk jare Petruk kantong bolong. Orang ngilo karo kithoke. Nantang Prabu Baladewa serep nyawamu, sumuk nyawamu, mati dening Prabu Baladewa. Lah. Kantong bolong. Inggih sinuwun. Ngaturaken bekti kula rasa omong. Kowe najan nang ngarep bekti ning nang mburing munjung kepelan. Kowe gelem ana pitulungan Prabu Baladewa ora? Yen kowe kepengin penak awakmu, utuh awakmu bali yo. Aja wani nggayuh Putri Ndrawati. Yen nganti kowe nggayuh Putri Ndrawati, tandhingi dudu sapa Nata Mandura, tandang ora ayo. Tandang Petruk, kowe gelem bali ora? Gelem bali ora? Wangsulan. Jale ora oleh omong. Agek ngaturaken pabekti rasa omong. Basan kula meneng wae omong dhewe malah bingung. Kowe gelem ingat ora? Kula gelem bali rak pun wingi-wingi to, Den. Sinuwun, nyuwun pangapunten. Kula kok wani merga kula niki bener piye? Ora minggat kok jojone kula mati dening aku. Aja payu. Derajat apa ketibal pitulungan maju. Senaing gelombang mleting cakra witrane ngastane ngasta wiwi kramanyo lere gunung ngeling sang patnom nobo iki mangsa madine hung bawana langgeng welah Koko Prabu Baladewa nganti barang ngamuk Petruk ya wani. Kok Prabu Baladewa ngasten Nenggala welah dadi apa iki? Aku gumun ana Praja Ndrawati geger kok Setyaki karo Udawa malah do ngiyup tetenguk udut-udutan kae. Kowe iki dadi senopati piye to, Setyaki? Wonten dawuh ora Bu. Pati Udawa wonten dawuh sinuwun. Nalika ngarep ingsun paring dawuh piye? Supados ngayomi para kawula ampun kesempya ing aradan. Iki negara Ndrawati geger merga saka pangamuke Koko Prabu Baladewa ingkang wis ngasta Nenggala. Inggih. Menawi kula ngaturi prisa utawi damel rem manahipun Koko Prabu menika tartatu boten kersa. Malah kula dados sangsara piyambak jar menika kadang kula werda mekaten Koko Prabu. Dasaripun dereng nampi dawuh babagan menika. Lho, ingsun wis paring dawuh, boten kula namung supados damel tentrem. Ngayomi para kawula supados sumisih langgeng ruwin. Ampun ngantos kasempya ing aradan para kawula sampun semingkir sawetawis. Kowe lah. Ya wis. Wektu dina iki
Setyaki lan Kakang Pate Udawa. Satria lu kudu tumandang gawe bareng pisan anggone padha Bandayuda kae. Ngestaken dawuh ayo Kakang Pate, monggo Yai Mas. Petro aja layu. Leren Petro, leren Petro. Sing ngene iki. Kowe manut aku Pati Udawa. Leren. Ora patut banti sowi. Kula aturi sareh kok Prabu. Wah, Setyaki, aja kaya ngono iki. Petruk leren pun mangke nek tekan gone kula dhukke. Petruk, tak patenane Setyaki. Jono. Mboten kok Prabu, kula aturi sareh. Kesel durung ndruk dereng. Kowe lakon apa kae? Yai Kresna, wonten dawuh Prabu sapa sing dawuh Setyaki nganti ngruket aku ae resa obang. Inggih nuwun sewu kula ingkang paring dawuh. Ayo, dawuhi ngeculke hawaku. Oh iya, ngestaken dawuh Setyaki wonten dawuh. Culna anggo mung ngreket utawa nyekel Koko Prabu Baladewa. Inggih. Nuwun sewu Koko Prabu kula namung nampi dawuh. Yo, Culna. Nggih. Nuwun panak ora patut. Iblis ora adikku gak jeplok sirahe. Tutu karepe dhewe iki lakon apa iki? Hop kene wae Petro. Ana bose. Iki lakon apa ngono? Hop dhukke Truk, dhukke. Ayo didhunke Petro. Oh nggih. Nuwun sewu. Malah di bruke ora karu-karuan. Udawa ya dudu karepe dhewe. Petro lungguh. Oh nggih saken dawuh. Koko Prabu? Nggih, Yai Kresna. Sasampunipun ingkang ngrayi nimbali dhumateng Kang Krunan nggih putra kula pun Wisnuwati utawi Wrantawati samangke kula aturi nimbang utawi nglimbang nggihipun badhe nampi pasuwitanipun napa nampi panglamaripun Koko Prabu Baladewa menapa Petruk. Yen nampi panglamaripun Koko Prabu Baladewa badhe kadhawuhaken lan sarja sumuyur. Prunanku Wisnuwati matur kepiye? Nggih. Matur pripun sinuwun kula ditampi napa dereng durung Petruk? Sedaya dereng saged tinampi. Namung Wisnuwati matur ingkang badhe dipun ladosi menika mboten mawas menika satriya mboten mawas brahmana utawi nalendra najan to tiyang pidak pejaraan kere mungging bali basanipun badhe dipun ladosi Wisnuwati yen watonipun saged ngaturaken pusaka 3 ingkang setunggal Jamus Lima Sada angka kalih tumbak karo welang kaping 3 songsong tunggul naga mekaten Prabu. Sigra-sigra permana kanca mangrakit nawang sasangka. Oh
prasangka kang katawengan. Wah. Yen kaya mangkono pamunude. Wisnuwati bakal tak pinangkani. Mula pun Kakang pamit luwih dhisik tak mrepeki negara Ngamarta nyuwun ngampil pusaka Ngamarta telutulan tunggal. Inggih nirakaken luhur nyap paduka. Kula nggih nyuwun pamit sinuwun ugi badhe ngampil pusaka tiga menika. Ya sing ati-ati Petruk mesti dhisik aku. Nyuwun pamit Kyai Kresna. takut Nenggih kang kinarya terus sing kandha mangkono ateging negari Guwa Barung. Negara ingkang ageng nanging datan agung nadyan wis ayom nanging kirang ayem apa ta darunane mangkono. Labet mriku keh candhol ingkang hambeksia Durjana Juti Miangguna Desti tenung santet bundhet pilut pepulutan kang teluh breja. Madat madon main lan minum wis dadi pakulinan Narapraja nyang para kawula Guwa Barung. Ing wanci dalu kencar-kencar pinajaran damar sewu lisah jarak nyang golo-golo. Sanggen-gen keh pawungan kang sami suka parisuka pemangun sukane manah. Gumyak gumrenggeng swaran kang katungkul ngabotowan keplek kecek dadu kopyok nyang Duminu. Cekire mi uga ora keri. Sinelan gulat-latah tondo yen unggul denya kasukan. Nanging ugi senenggak santak kang kasoran pisu indridil kaya maling kudanan. Wonten malih wis malih termu-remu sorate pandan kawuryan. Lengkat-lengkot lelewani milangoni soleng para tula susila kang lagi lali garwa kulawan putra. Satemah larut kira ing kareman ngunjuk-unjukan kang mawa wisa whisky brandy. AO, Ciu, lan sapanunggalane.
pating gedanta pating gelayar satemah dawaing sak marga-marga. Kacarita sinten ingkang kepareng tinangkling dampar kencana lah menika tawarnanira. Prabu Kalayaksa apaes diyu genya sak arga suta. Arga Gunung Sutawanan sak gunung anakan genya Denawa. Netra pindha Surya kembar grana Nyah Canthi ing baita untu lir Grajiwaja. Tutuk pindha guwa menga yen to petak kaya gelap yen waing kaya gluduk mangsa kesanga. Rikma kaudal den adul-adul kaya gerumbul candraning. Gegirisi lamun to dinulu. Sinung kasekten linangkung. Pramilatan mokal kathah para raja Narpati kang manungkul marang Sang Prabu Kalayaksa. Kang kepareng ayun Nalendra telukan ingkang jejuluk Prabu Sasrambara. Sumawana Sang Patih Werdu Bantala. Mewah sangganing para wadyabala nglek-nglek balung acandhak ilu-ilu Banaspati gendruwo tetekan jerangkong marudaya gliyong lan pocong. Sampeyan nengga dawuh pangandikane Sirna Lanata. Mangkono Sang Yaksendra kepareng amedhar pangandika. Gereng-gereng gero-gero pangandikanira. Lamun to dereng kawiyasa lesan. Yata risedheng siniwaka Sang Yaksendra Gora rupa Prastista dampar kencana Sinepa prawadya yaksa Gereng-gereng swaranira ler guntur mangsa kasanga Yayahi Wang Bathara Kala sinepa ing kayanganira alon medharing sabda Sri Bupati Ula dalah
Harja koblablis lanang lakune jek-jekan mengko tadi adikku Kyai Prabu Sosrambara wonten bareng ngadhauh Koko Prabu bareng miji dumateng ngerayi marmane Yayi Prabu adoh tawe supaya cerak sawise trak-trak waraketake wigatine ing kene ana Putri Wahyu. Wonten Putri Wahyu? Iya. Mapan ana Praja Ndarawati. Putra Prabu Kresna ingkang aran utawa ingkang sesilih Wisnawati ya Dewi Wrantawati. Oh. Yen to Nalendra isa nggayuh Putri Ndarawati, Putri Wahyu bakal dadi mustikaning Nalendra. Waduh, iya lajeng lesanipun. Aku kaya dene nampa wangsiting dewa, tinuding marang dewa ki nen gayuh Putri Wahyu ingkang denung negara Ndarawati. Dina iki aja wedi kangelan kowe Yayi Prabu Sosrambara lan Patih Werdu Bantala nyadong dawuh dina iki mangkat budhalke para wadyabala aja nganti ana sing kering kret rampit brungkat kimpul gajah gelar godantan singa barong walien paningalmu budhal dina iki tut wuri lakuku. Woi ladalah
Wah.